Sampai wong akalai ulamun mangan sokoman fasati amoko warak sokoman mangan warak wasari balan ngopi sokoman farawi amoko kroso seger sokoman fakola moko ngucap sokoman dungo alhamdulillah udah sikapi puji lillahi ku tetap kagungannya Allah alladhi atakama kawis aweh mangan sopo Allah ni ing ingsun wa asba alan marakake sopo Allah ni ing ingsun wa sakolan ngombeni sopo Allah ni ing ingsun wa arwalan nyegerake sopo Allah ni ing ingsun. Uang mari mangan, mari ngombe, kok moco dungo ngono. Khoroja moko metu sapa man. Minggu nubi saking piro-piro dosa neman. Kayau mawaladet, kaya dinani ngelahirno. U iman, umu sapa ibu iman. Dosa neman. Musa al-Asy'ari saking sahabat Musa al-Asy'ari. Ma manangat